Lulu. Masih Mimi atau belum? Mimi. Lah, dalah. Orang kuat gaya nih. Orang kuat. Oh, sama kecantul. Apa wih kok kecantul ya apa? Mbah, aku kata. Bapak, aduh. Enak bucah cilik-cilik lho. Anu lah, jom. Anu, mas, bentar ini mas. Penak-penak itu tadi aku, tapi remuk no mah. Ojo ngunuki mah, aku gak suka. Aku anggur yang cakim, ini gelut atau komah. Warga ngerebekan dereke mas kompak saat deringipun kata-kata angin kulo ngelipur panjenengan sami nyun sewu bapak ibu para pengiring sedaya kemawon Al-Fatihah. Untuk bila ini lho kok yuk mudin ya cak dede akhiripun matur jenengan rontok keserimpet ilai beripun geledekan wau jenengan mas tani ngerebekan. Oh nggih geledekan nggih. Niki wau ya dirasani karo ibu-ibuke lho. Dos pundi? Awake dhewe dirasani. Piye? Lah ya bengi kanggo kok ya saiki ya kanggo neh ngene jere. Ngono kuwi jane di duwe apa ditumpuk-tumpuk. Kaken duwe apa dibotong. Nggih nyen sewu mergo jenengan sing buka omong. Nyen sewu nak udari met. Duwe niku sak-sakan nang pawon. Niku duwe suwek kabeh. Boten ya wong iki sawang sinawang. Sawang sinawang. Sing penting kula niku tanggung jawab wong kula niku sing didol nggih ngenten iki jasa. Nah, leres. Lah kados ngenten iki nyen sewu. Niki jope nak mboten klentu nyen sewu lho Pak. Nggih. Nah, jenengan paling nembe pinten wulan? Kula setahun setengah yang lalu pun dijawab iki. Mantene ini nak cucuke mboten kula mending ora anu ora dadi nganten. Ora dadi nganten. Ngoten nggih to Pak. Nggih to. Nggih to Mas nggih lho. Yo ora jawab kok nggih iki lho ki omong-omong. Urung mah kowe berarti usul menika ingkang ngersakne jenengan mantan putri. Mantan putri. Lah nggih mantan putri. Lah kok Mas lho. Lah nggih lah niku kan Mas Embek anu kan kudu sehati. Dadi nggih to Pak nggih. Lah ngono niki nak ngendhek teng pundi mboten ngeta. Nek umumé tiyang niku kan ngendhek terus ngrika. Napa telepon? Telepon. Niki mboten. Lah pripun niki? Ndi? Nung taman wisata. Wisata apa ya mas? Kutuk kreweng. Loh. Sono. Kamar kebanggaan kiri kan kutuk kreweng. Taman kebanggaan. Masa ditanggap awake dhewe ning kutuk kreweng to mas? Kutuk kreweng ngene kok. Lah pas mau apa kae? Walah pas ngopi karo mangan walang. Awake dhewe iki. Nggih nyen sewu kak kagem mak situ. Mak sinten nika sing? Mak Sati matur nuwun. Mak Sati matur nuwun lho, Mak. Lemah teles Gusti Allah sing bales. Bareng diriasi aku sepangling. Nggih, dan kaya kudungan bling. Kowling-kling. Woi, iki besan iso mbok nyek Mak Sapi. Lah nggih, Mas, maksud e kuwi pangkling wae. Gemerlap ngoten lho, Pak. Oh iya iya. Lah wong pas tenggene putuk kreng mboten kados ngoten kok. Iki luar biasa ya Mak Sapi ya. Mboten putuk kreng. Lah lah lah. Ala lah pokoknya alah lah. Mas Sapi kuwi. Nggih. Kene keleke suwe. Dos saestu niku Mas Sapi kuwi. Mas Sati. Sapi, sapi, sati, sati. Sapi, Mak Sati. Sati kok teko sapi. Sing ana mantane ngadae teker sapa sih? Mas Enten Mak Sati. Sati. Oh iya iya ya krungu. Mak Sati konditi. Lho. Sati duwi iki. Sriki-sriki piye? Berarti awake dhewe kan langsung apa panggih kali Mak Sati. Begitu dirias Indah Purnama piye mangklingi? Mangklingi tapi cahyane kados widodari mandhap saking Her Kantoro. Padha baris mencorong pupule ya. Mencorong kaya to nyuluh kodhok. Mandhap saking Her Kantoro ki Mak Sati apa Gatut Kece? Gatut Kaca. Mandhap saking Kayangan. Nggih. Ha. Sing mareng gludhuk kok putuk kreweng itu maksud e. Upama kok Mak Sati wae mboten guyu. Wis pangling. Ora nang ngeri kowe. Ora nang ngeri aku. Kowe berarti sing mboten ngeri Mak Sati guyune. Ya gugoe iki lho tadi. Kok iso gugoe iki piye ta? Senyume manis senyume. Dapi asem mana. Ngono lho. Oh, duwe ciri khas mesem senyume. Mesem. Wong kula nyuwun sewu kula tumbas tenggene warunge Mak Sati. Ya. Mak kula tumbas anu es nggih, Mak. Heeh. Ya ora. Ya ora, Mas. Loh, piye to kowe iki bolos apa kok iso? Kene ora. Ya maksude ya diawake dhewe ndongakne marang nganten. Mas nyen sewu kula gaweke jenengan kali mbake. Cobi anu jumeneng, Mas. Kedap. Ngatek-ngatek, ngatek-ngatek, ngatek-ngatek. Nah. Anu nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Wah, ngatasi pira, Mas? Lho kok ngatasi? Kowe kuwi lho. Kowe aja nyepele nganten lanang. Mbok dipadakno karo sampar karo bojone dhewe kuwi. Nyek, aku kan diganjel biyen. Sing gak ngatasi ki ora mase. Kowe dhewe
Lah kowe sakmene bojomu bobote 121. Wis medhun ngawur. Piro saiki? 127. Sakjun sak kilo Ramadan iki medhun. Medhun sakmono. Nyuwun sewu Mas Kanten nggih. Niki nyuwun sewu jenengan kalih mbake niki pilihan sendiri atau ada paksaan dari pihak lain? Pilihan sendiri. Berarti cinta sama mbaknya, cinta banget atau cinta biasa? Cinta banget ya. Kalau cinta banget coba cium. Halayak gitu. Lagi anu wis tempat umum Mas yo wis halal toiban. Iya. Nek nang parjan nek senyume ya di nganggo acara wedding kiss ngono kae. Jenengan nek bentuk tampan berdiri terus berhadapan-hadapan terus wedding kiss sampean sing anu memberi komando. Yo. Wedding kiss. Yo no. Kadung mbok tekno kok yo. Iya, Mas berdiri Mas. Musike Mas jaranan apa? Pak, iki wedding kiss napa? Sik, wedding kiss musike jaranan iki jare. Duduk Mas, aja jaranan. Musik romantis sing mesra. Jazz, musik jazz. Masa wong ape cium-ciuman ndong dindong, ndong dindong, ndong dindong. Musik jazz ya. Musik jazz. Musik jazz iki piye musik jazz? Goyang didi, jazz. Alah, kuwi yo dangdut kok sok musik goyang didi. Slow. Tertutup sudah pintu hatiku. Nyapa Hamdan Atitik nyanyi. Saya mesti disampaikan yo. Madep mbake madep anu terus. Ora mesti sedih. Anu saken apa kula contone apa pun. Alah kok ape kemijilen kowe. Bunga ditaruh kursi ya. Untuk mempelai putri, tangan berada di pinggang saya. Aku untuk aku adalah milikmu. Di pundak, Mbak, di pundak. Pundaknya Mas saya. Kamu adalah milikku. Hatiku hanya untuk hanya hatiku. Sawana sik kan cerwong. Halah berdarah-darah no piye kok iso. Sikat terus terop idane opo lho kok kaya Dracula. Haus darah aku nek pian mbek bojoku tak cucuk bon-bonane. Ayo bocah itu bismillahirrahmanirrahim. Hitungan 3 ya biasanya. Ini tidak menunjukkan apa-apa selain menunjukkan kasih sayang antara sepasang ini. Cium keningnya Mas. 1 kita itu 3 jenengan nak bincang pun gadah putra tunggal kali nak arep bantah-bantahan geger eling nek pas ngene iki videone nggih enten lah video enten tangga-tangga ya paling pinter menilai rasumber dadi ngantene bathuke dicucup. Saiki turu teras kale. Mulane dipikir ya. Dadi wis pokoke namung tinggo pengeling-eling Mas. Nggih, saged ndongake mugi-mugi anggen bangun Bali Wisma mugi-mugi bahagia nggih Mas. Bahagia Mas. Pisan kanggo selawase. Nah, enggal-enggal dipun paringi putra. Nah, masalah lanang apa wedok kuwi pikir keri sing penting gadah putra. Nah, mboten usah kabeh nggih. Langsung riyen mungkin nek kabeh garing malah repot. Repot. Kados niki anu bojone dan KB berindil 5 anaknya Mbak. Mas Komet tolong bibire pas manten dilapi jelok sik putih Mbak. Lah kuwi kena wedake Mbak ing dihilangi. Iya no. Ketutuan. Lho. Kowe iki lanang yo gragas iki. Nek di close up karo syuting kaya bar mangan kena upone lho. Ngono. Di tisu. Mbak E sing ngelapi Mbak E ben ketok keromantisan. Mbak E wedi masih tak renggut. Ya padha lanange direnggut. Lho, ngene iki lho jenenge ngantenane romantis. Alah ora gumun aku karo bojoku ya ngono. Piye kowe karo bojomu piye? Saiki ya jajake delok. Piye? As bret. Lah nyapa kok bret? Es ngiwa ya. Wis bebas. Biyen ngene iki ngantenane ra pengen tetek. Timpat ya. Yo, piye ambre liri. Ora muni saiki ya. Los pokoke. Monggo pinarak Mas, nggih. Wong rasane kaya kemedhe. Urung cukup. Mbok mono enek kata-kata dari mempelai pria kepada wanita atau sebaliknya. Iya. Nggih, cocok. Monggo Mas. Monggo Mas. Nenten kata-kata sampean sebagai lelaki sejati tanggung jawab terhadap keluarga terhadap istri. Tunjukkan punya harus kata-kata apa yang cocok untuk istri Anda. Wong ayu tresna terus mungkin ayo tombo sus kowe iki terus kono kon kata-kata. Kata-kata Mas. Iki baking soda. Oh, okay. Baking vokal. Baking soda ping nggih roti. Satu kata-kata.
satu ucapan sayangmu tresna cinta ini kinaya tombo aku ingin engkau neng selalu bisa menjaga napun duga ngono leren dikte ta titi jeneng sapa ngenteni oh ji piye tak kira Wardi Mas Andi lah padha ngono kok sok cuma aku kan aksara Jawa nyapa bae bae mase tak wari malah grugok lho kono yo izin karepe bae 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 to aku ingin mau bae to bae ndrutek kata-kata terakhir tak bae kok delah ta kuwi kena matahari sak yo kesuluan malah apik eh ha karek nyelepno to raine iso kelop kelop Mbak monggo Mbak paling kata-kata kanggo Mas. Tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata berarti langsung perbuatan. Memang terkadang kata-kata itu tidaklah penting. Karena terkadang kata-kata itu hanyalah sebuah kiasan. Terkadang awake dhewe terlena dengan kata-kata. Iya. Karena terkadang Wow, alah kaya entut juru sumpal. Kita ya kakan kadang-kadang. Iya. Kakak, bagaimana kalau kakak ikut aku? Makan ke belakang ngapain tak setrum cangkemmu kakak mana bahasa desa setrum cangkemmu lah aku gregetan lho kuat sampe ini kaya di sing belangkone mekar kayaknya apa seperti mas aku ingin begini aku ingin begitu ingin ini ingin itu banyak sekali sama-sama semua dapat dikabulkan dapat dikabulkan dengan kantong ajaib aku ingin terbang bebas maju le maju angkasa. Maju le ini le eh selikin ayo le yang ganteng sini yang kecil ah. Maju sana nah sana depan biar kelihatan syuting ben enggak panasun le lah iki ala seneng iki dek ala sing iki lo ketoke bocahe aktif iki mesti TK iki lah kowe kok nengeri lah iki lo cetekane ning kene oleh TK cetekane ning arep sekakel ora sekakel busara Jawa yang ngono kuwi kok cetekan semuanya siap gerak lah iki lo pinter lah wah nganggo karepe dhewe siap kok hormat mat sing kene lucu kata piye kaya sandirono yo karepe yo siap sekali lagi ya bebas semuanya siap gerak lah ngono kok hormat ya kepada semua pengiring hormat gerak bareng nak urungane tegak nang kene ayo hormat gerak ngono Mas Dodo ternyata berbakat semua pinter-pinter nggih niki enten pasangane sing pundi Mas niki cak dhewean iki kan kali iya ha kene oh lho sita blangkonmu kok mekar iki apa blangkon kuwi kentuk piye kok iso monggo iso blangkon kok kentuk iya tegak wah lali to kowe tangane ngentek peklinu ditakoki Mas heeh tang katoki takoki kok katoki piye to iki takoki kok katoki bocah wis katokan. Namamu siapa, Dok? Namamu siapa, Dik? Tama. Tama. Tama lengkapnya Tama siapa? Mbak Tirvan Adib lah Tama. Cowopet kayak Argo Bromo. Muhammad Irfan Adi Pratama. Adi Pratama kelas piro, Le? 6. 6. Sampe nek Gudi pengen dadi apa? Wong sugih. Betul, tepuk tangan. Amin. Wong ngerasa angel-angel, sing penting tujuane kuwi. Ledekan iki pengin dadi dokter, pengin dadi apa tujuane ya sugih. Wis kuwi sugih. Wis muga-muga kabul lek kasembadan. Kasembadan. Sugih kene tanah sak ledekan tuku kabeh. Tuku kabeh. Entek wis. Tanahe bapakmu tuku. Tuku. Lho, omahmu tuku dhewe. Lah bapak iki. Ben manggon liyane. Lah wong sugih kok sugih ora masalah. Gak ngono sing kok hitung-hitung, sing mbok hitung apa to, Le? Lho, berarti iki pinter matematika. Oh, matematika. Namanya siapa, Le? Aas. Sapa, Mat? Aku gak krungu. Wong kowe guyu tak kira ya cetok. Ngono tok iki. Ya dicetakne sing bener. Sing banter, Le. Faas. Oh, budek iki. Sapa? Faas. Sing budek ya kowe, wong kowe ora cetok. Kelas berapa? TKP. Ya ta TKP. Lah kowe tero. Aku kancane. Mosok TK kok tuwek. Oh, aku kan kok munggah. Ali sire pedot le.
tenan iki alis pedhot. Kuwi jenenge alis galengan pecah. Jenenge sapa? Bima. Bima. Anak kelas piro? 4. Oh iya, ya sing hop. Wis cak api cak iki. Lah lucu. Pinter-pinter cak iki pinter. Ala-ala pecah kok ganteng enak ala-ala. Lucu nih, lala pinter enak, kintang kintang tak tak kintang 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 kintang. Lah kau malah ngekel dhewe deh. Anakmu kaya lucu kaya iki. Yo yo. Sing anak kedua kan. Minum vitamin kaya anak iki. Kaya anakku le. Anakmu kaya vitamin bacon ya tuh. Eka, wes tak ganti. Apa ya? Gramason. Jenengmu sapa le cah ganteng kok alah pintere dhewe lah kok alah pintang kintung tak pintang ora bar yo wis pemandhe arang-arang arang-arang rene namanya siapa nak pintang kintung tak pintang kowe dhek yo trengin wis cah latah latah lucu cah jenengmu sapa le Beni. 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 Kelas berapa? Kapusar. Kapusar sak piro le? Sak kowe. Iki jawab. Sak gunung. Lagu sing paling disenengi apa le? Heeh. Omahmu ndi le? Omahmu ndi? Bulu. Bulung Rawi. Eh bon-bonan. Lah Bulu ndi, Mas? Bulu Rawi. Lah iya. Piye to aku kok koplak to ngurus iki saiki. Anu ijol. Apane omahe sapa? Lho, kok apane omahe sapa to? Apane omahe kuwi? Kasno. Sapa? Apa nene Manu? Anu lek Rajimen. Ucing ulon. Anu lek Yasmi. Asmi. Oh ngarepe lek Yasmi. Yasmi sapa lek to? Berarti iki sak anu to. Kenapa? Sak grup. Masa? Ya kembulu kabeh. Iya TK kene ya TK. Lah ya dalem. Sampeyan bulune pundi? Sambel. Wah, wow, kuwi kene sampeyan. Endi omahe kene? Guri. Ono. Ya kono no, eh guri kono gurine. Wis karek dhewe lah ape nang endi. Oh iya duwe motor Vario, Dek. Engkek era kaprah. Vario engkek. Ora, saiki sing engkek iki bedah listrik. Kuwi ati-ati ning pihak jenengan semuanya ape tuku 5 keturutan rapopo. Niki himbauan. Mergo sepeda listrik kan rano suarane ta to. Iya. Yeah. Selunthu menggo rono. Itu bahaya. Ning yo rapopo, sing penting ati-ati. Lah, untuk menjaga keselamatan sing gadah sepeda listrik, jenengan nak pun numpak kareh muni. Aman, ya dah. Aman, orang ngarah terjadi kecelakaan. Tapi engko nek wis mandeg, ya. Dicek. Ya apa? Lambene meniret apa ora. Mosok kesepeda. Ayo, Le Bima. Iya, Bima. Beni. Beni kok Bima. Sing Bima kae ya. Sampean nek joget pengen lagu apa kira-kira senengane? Ora tau, buka karepmu. Karepmu. Iya, ora masalah ya wis ya. Kenapa tuh? Kita halus tapi modelnya engkek. Takut sing gede tuh? Sing gede. Sampean nang joget pengen lagu apa le? Manut. Oke, iki lho. Jelas tegas. Mekar pisan. Celuk. Baik hadirin semuanya berbahagia, langsung saja tak panggilin artis cantik berikut ini. Yo, ada siapa lagi kalau bukan si cantik? Siapa, Mbak? Yanti. I love you. Jagoanku loro lek didu karo jagoanmu entek nggonmu. Milih yo. Oke, rene iki wis loro cukup iki. Rene le, rene. Aku siji sing ngatasi gawe. Sopo kowe jagoan? Memuaskan. Sopo? Lho, lha kowe penyanyine kok
sing cilik iki lho. Iki ya? Iya. Iya ya iki. Terima loro. Ya ya iki lho iki namanya siapa yang ini? Atip. Kelas Atip kelas berapa saya? Kelas rucut. Kelas berapa saya? Masih Mimi atau belum? Omim. Lah, dalah. Ora kuat gayane. Ora kuat. Wis mak kecantul. Apa kuwi kok kecantul ya apa? Mbah aku kok tak Bapak atuh. Enak bocah cilik-cilik lho. Anu lha iya. Anu Mas kenteni Mas kok tak. Ayo penak-penak wis dadi aku tapi remuk no mangko. Aja ngono kuwi mah aku gak suka, aku gak suka. Aku ngrene cah iki mesti gelut tak teko omah kok. Gak suka aku. Sing turu emper ke? Gak. Ayo langsung lagu. Oke. Kenapa aku pengen takok kok ya? Oh iya ndang. Kelas berapa di Adip? Surah sekolah tua. DPR ono to. Lho, ndas to serno. Lah iya, aku piye kuwi? Ndas pokekan. Aku tak tuku. Ngene to ngecek kok aku. Lho, piye iki? Eh, Mbak, sirah ki metune dhisik. Lah iya. Lah iya aku mau ngecek ngene ora salah aku apa piye, to? Piye kok diunter-unter ki piye? Lah iya. Ketet tak. Dadekno. Dadekno apa? Anak. Ayo ndang arek musuhan karo loro kae ya. Aja sampe minder ya. Omahmu kan cedak kene kono mbulu wae ya. Oke? Okay? Eh, iki omahe mbulu ning sabone, Dik. Saboe pitik e. Maste dolane, Dik. Lah iya ngono. Ledok etan ledok kulon dikuasai, Dik. Nanya apa? Pertemen. Lho, anake sampean wis mari kae. Sing di. Sing koreng tok kae. Wah, kae roto saiki. Kok tak wapak Gus. Iya to Mbak Yanti kae ora koreng. Lha apa? Gudeg. Wah, nemen. Kok aku lo cok kae lo sing. Tularan kae kok. Eh, ketularan. Aku kok mambu peyek. Peyek. Aku mampu LPG. Ayo sido ora kok. Oh, bapakku dhewe. Oh iya wes. Yo, masih bersama Bagindas. Oke. Dikasih lagu yang rancak bana untuk jogetnya adik-adik kecil kita. Benny siap? Semangat Benny, tos. Oke, iki mas apa jenenge lali ya? Tama siap, tos. Oke. Hei, anak didikmu ku lho. Kang. Cek repot ku lho kok sok. Rene ben aja cedak kono. Musuhan awake dhewe musuhan ya. Musuhan dhewe kono. Emosi, jaga emosi, tenang Ben. Tenang. Gue ke ipar gue. Sobat cerita tentang adanya pesta. Hei, lo jogetnya bilang nyepele. Nyepele. Singa. Yo, hey. Lo. Lah, alah. Orang-orang. Orang-orang punya itu. Ini lo jogetnya bilang apa? Benny maju Ben. Sinarang lampu tiba. Wah,
rencana sepatu kaca hiasi. Kita yang di rumah ya. Dinda sih renek no. Dinda sih mbak colo tepak ngono kok. Dinda sih ganti nekran. Vokalnya tolong ditambahin mas. Cek. Baik, tadi sudah ada penampilan Benny dan juga anaknya Komet Lukman. Lukman sopo. Siapa anakmu mau? Fa'ah. Siapa? Yang beri Fa'ah. Siapa? Fa'ah. Wih, anak cendelo nih. Kayak kicuru kok. Bermangan kuawung. Namanya siapa dek cantik? Citra. Oh Citra, himbodi lotion ndak? Ndak ya? Bukan, sabun. Sabun, cahayu ayu jenenge Cikra. Citra kok Cikra? Citra kepengok. Kelas berapa nak? Dua. Satunya siapa? Zahro. Kelas berapa? Dua. Joget nge? Kau nang joget api untuk duit 50.000, kok gue Pak Komet, oke? Okay, alhamdulillah. Tos. Kamu sekarang lu mau banget agak nyongko aku semenjak ada di TikTok itu. Nyangoni cilik-cilik. Heeh, Cak Komet itu orangnya dermawan. 50.000-an ki berarti kabeh. Oh, 100. Alhamdulillah. Semoga rezeki. Kenapa, Emet? Kenapa? Jelas bangkrut ki aku. Wis ana. Ditambahin karo sing wedok-wedok gede. Gede. 50.000-an piring. Heeh. Ya foto ti, koso mengadang-adang ngono aku ora dikeki. Muring-muring aku malah. Ngetek-ketek, Dok. Sing wis kudu joget. Kak, ya wis. Iki soalnya acara mau tak tutup lagi. Wis perok ya. Wis tak hitungi ya, 1. 1 2. Turun. Turun. Ya, niki ketingalipun para pengiring saking Gledekan. Nggih. Nggih, sampun ketingalipun nggih sawetawis sampun dangu anggenipun. Lah nggih leres. Nggih, nderek Pak Hargian. Sini, Dik. Iya. Om jelokan to alon-alon lho. Madhepe rono, syuting ning kono. Ya. Senyum. Mau minta lagu apa bilang sama Mbak Yanti. Anu, aja ngene to. Kita cuwili kok iso nyodok-nyodok cah gedhe. Nek aku kudu mbah lho. Lho, kudu piye? Kudu mulih. Lho, mulya. Nek wis bar acara kok iso. Heeh. Endi dendam apa mbek aku, he? Dendam apa? Heh, aja. Dendam apa? Kon Mas. Heh, enggak. Kok padha pencil. Lah kuwi lho Mas, aku di jengkakno karo begenggek kuwi Mas. Lho, begenggek. Kuwi ngono ora begenggek, Dik. Cukup ya. Lah dalah iki lho. Yanti. Senetron iki. Ayo. Lho. Walah, anakku kok mencolot. Ora apa-apa cah sehat. Lah ki nek nguyohi lara piye kok iso? Ora ngaruh lak lanang ngaruh. Nanti sunat dong kalau sakit. Ayo ruwe. Ayo ada anu santri pekok bersama Yanti Mahardika dan juga ada gabung pisan Mas. Oke. Okay. Sampean wis gak kuat kudu njuke to. Oke, okay, gabung gak masalah. Bukun. Ikhlas aku. Nggih monggo Bu. Sampean rono aku tak lunggu. Nggih, monggo. Baik, tentunya masih bersama juga Gindas. Kita kasih lagu yang berikutnya untuk mencegahin para petir dong dan juga para petir yo. Enggak apa-apa, biarin. Anu poso, Dek. Udah biasa. Dek poso. Mulai nyedap nyanyi iki wedi batal ngono. Nek aku Senin Kemis tak balik ya. Aku Kemis setu. Oh. Kowe nek ngono kuwi terus sih berarti wis gak sah Islam. Kowe kudu sadat. Enek ya imin. Kowe kudu sadar. Oke, monggo bagi Anda. Jaga kerja barang indah Bu. Asik. Oke, sekali lagi selamat kepada kedua mempelai. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Dan tentunya kami ucapkan banyak terima kasih kepada pengiring yang
saja yang sudah sangat luar biasa. Susah. Susah itu. Gak ada susunya. Buat apa? Susah. Susah apa? Susah. Kita ada gunanya. Gunanya. Yo. Dendo deno. Santai lulusan pondo. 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 Wes raperawan. Itu. Dorong tau ketemu. Ketemu. Mau dipakai foto ya. Foto dulu deh. Sini mau foto dok, sini dok. Suwanku lali nyobo. Cari bapak ini. Omen koyo. Santri peko. Ape. Cok, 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 cok. Balik kita goyang bersama. Cok, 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 cok. Oke. Buat apa susah? Buat apa susah? Susah itu tak ada buatnya. Gunanya susah. Buat apa susah? Susah itu tak ada gunanya. Mungkin satu lagu lagi yeah. Anu kok iki lagu Pamungkas. Monggo Pak Woto. Monggo. Niki sepanuwun
kunjuk Bapak Sujiran sekeluarga, ugi kunjuk para tamu, kepareng parian ingin mampah sinarengan kalian indah purnama professional wedding. Kalau Bekasi, kata kekirangan kula sapura kanca namun sakit ngaturaken tebah di sekul binuntel orang yang kalopo, apurantos dilepat kaula. Kandik sesanti, Joyo Joyo Wijayanti, Surodhiro Joyo Ningkrat, lebur diri pangastuti, rahayung sami pinanggih, nuwun nuwun nuwun. Alhamdulillah rabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Mbak Cinta, ini dari adik-adik Putri Dong Mas mau minta satu lagu lagi. Iya, karena masih kurangan untuk joget gitu. Ah, meng-meng enak loh, Dek.